Pak Rahayu, pripun niki kabare? Baik-baik aja. Baik-baik saja. Nembe napa niki, Pak? Nembe napa niki? Kegiatane? Ya, nembe ngaten. Nggih, ngaten iki biasane. Istirahat. Nggih, istirahat nggih. Mugi yen nanu nggih. Napa niku? Wis, dange-dange pohung anu jagung ngaten iki. Niki jagung nggih? Nggih. Eh, niki kalih bae. Nggih. Mbah. Walah pun setahun luweh mboten dolan mriki. Mboten panen ya. Nggih, lagi men 2019 nika. Apa? Nah niki rencana panen kapan iki? Rencana panen mbe paling nggih sasi 11, Mas. Nggih. Niki sasi dosa paling nggih bulan 11 niku mbe. Nggih, akhir tahun. Akhir 11, anu akhir bulan 11 niku men. Nggih. Tanam napa mawon iki? Tanamane niki komplit tok. Basane janganan nggih, jangan kangkung, terong, lombok, jagung. Pari, pantun, padi. Niki sawahipun piyambak nggih. Alah, garapan. Garapan. Nggih, jane Cik Kino niki ya. Nggih. Jane iki ambak ngoten nggih rada lumayan. Nggih. Dipetata. Nggih. Nek niki nembe napa, Mbah? Nggih, ngangsung nggih niki. Nggih, kersane niki parine lemu-lemu mengki. Niki tanaman apa niki? Kangkung. Kangkung, nggih. Sayur kangkung. Nggih. Niki nembe napa, Mbah? Nembe nyiram. Nyirami, nggih. Kangkung. Mbah sinten niki namine? Mbah Sariem. Mbah Sariem, nggih. Jenengan tesih sehat malah. Nggih, Gusti Gusti, berkah Gusti nggih, Mbah. Nggih. Amin. Semoga nanti panennya sukses nggih, Pak, Bu. Nggih. Gusti berkahi. Terus berkah nggih. Hidup petani Indonesia. Nggih, mugi-mugi petani Indonesia semakin jaya. Matur sembah nuwun, monggo.